Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Selamat pagi atau siang anak-anakku sekalian. Hari ini bertemu lagi dengan saya Pak Ismu untuk pelajaran tauhid kelas 6 baik putra maupun putri. Kita lanjutkan pelajaran sebelumnya. Kalau kitabnya Pak Ismu halaman 41 ya. Kaifa kanat siratu nabiyina alaihi salatu wassalam. Bon? Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Soal kaifa kanat siratu nabiyina alaihi salatu wassalam. Kaifa khaliqoi opo kanat ono opo siratu nabiyina. Siroh ya, siroh itu bukan kepala ya, siroh itu perjalanan ya, perjalanan hidup ya. Opo siratu nabiyina, perjalanan hidupi nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam. Jawab ya. Soalnya tadi bagaimana kisah perjalanan hidup dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di semua orang pasti punya perjalanan hidup seperti yang sudah kalian lakukan mulai dari bayi sampai sekarang kelas 6 MI. Pasti ada cerita-cerita baik atau cerita buruk dari perjalanan hidup kalian semua. Kalau yang kecil masih bayi bisa direkam dari perkataan atau cerita orang tua kalian, tetangga gitu ya, yang pernah mengetahui masa kecil sampean semua ya. Jawab qad waqa'a, teman-teman tumibo. Qad waqa'a, teman-teman tumibo opal ijma'u, kesepakatan. Opal ijma'u, ijma' atau kesepakatan. Wal ittifaqu, tegese kesepakatan. Wal ittifaqu, tegese kesepakatan. Ala anna sirota nabiyina, ing atase sak temene perjalanan hidupe nabi kita alaihi salatu wassalam iku ahsanu siari, paling baguse piro-piro perjalanan hidup. Alal itlaqi ing atase mutlak. Alal itlaqi ing atase mutlak. Sebuah kesepakatan bersama bahwa perjalanan hidup Nabi Muhammad mulai dari beliau kecil hingga dewasa itu betul-betul perjalanan hidup yang baik. Hampir dikatakan tidak pernah ditemukan dalam masa perjalanan hidup Nabi sesuatu yang jelek gitu. Mulai dari Nabi muda, Nabi Muhammad ya, Muhammad muda berdagang, orangnya jujur ya. Kemudian masa kecil menggembala kambing, terus berada di pedesaan dan sebagainya. Memang orang Quraisy pada saat itu, sejelek-jeleknya orang Quraisy, seburuk-buruknya masa mereka di zaman jahiliyah, orang Quraisy itu ingin anak-anaknya itu tidak terkontaminasi dengan keburukan orang tuanya. Maka sebuah tradisi orang Quraisy pada saat itu, kalau anak bayi itu di sebuah cerita yang pernah saya baca, orang Quraisy itu anak bayi yang baru lahir akan disusukan pada ibu susuan, dicarikan orang desa, karena mereka beranggapan orang desa itu wataknya baik, tidak terkontaminasi dengan hiruk pikuknya perkotaan, yaitu Mekah dan Madinah pada saat itu. Mekah lah ya, Mekah.
Maka Nabi disusukan kepada ibu susuan, Halimatus Sa'diyah. Jadi rata-rata memang dititipkan kepada orang desa yang profesinya memang tukang menyusui. Nah, mereka biasanya punya menyusui anaknya, kemudian dititipi anak dari kota. Rata-rata terus kita tahu sejarah orang Arab itu punya saudara sesusuan, hingga di fikih sendiri kita itu dibahas hukum dari saudara susuan dalam hal mahram ya. Nabi juga dititipkan kepada orang desa, yaitu Halimatus Sa'diyah pada saat itu. Nah, Nabi mulai dari kecil hingga dewasa, hingga beliau wafat, memang tidak ada perjalanan hidup beliau yang menyimpang, karena memang sebelum jadi nabi beliau dijaga oleh Allah sebagai calon nabi. Mungkin kalian pernah mendengar nabi kecil pernah dioperasi hatinya, dibedah ya, oleh malaikat, dibersihkan hatinya dari sifat-sifat yang jelek, dijaga. Waqat aqarra, lan teman-teman ngakoni, waqat aqarra lan teman-teman ikrar ngakoni bi husniha kelawan baguse siratun nabi, bi husniha kelawan baguse siratun nabi, sopal kufaru pira-pira wong kafir, sopal kufaru pira-pira wong kafir. Bahkan orang kafir sendiri itu mengakui bahwa nabi itu Muhammad sebelum jadi nabi atau sudah nabi, sesudah menjadi nabi itu orang baik, nggak ada yang mengatakan jelek. Hanya saja masalah gengsi ketika Nabi Muhammad walaupun dari keluarga terpandang, dari keluarga Abdul Muthalib ya, Abu Thalib, termasuk keluarganya yang memegang kunci Ka'bah pada saat itu, tetapi Nabi Muhammad termasuk dari orang yang kurang mampu keluarganya, tetapi dihormati di orang Quraisy. Dan ketika Nabi muda belum diangkat menjadi Nabi, semua orang Quraisy itu semua mengakui bahwa Nabi itu orang baik. Tapi kenapa ketika mengaku menjadi Nabi banyak dari mereka yang mengingkari? Karena masalah dengan yang sebelumnya mereka mapan, yang sebelumnya mereka menjadi tokoh-tokoh Quraisy itu akan menjadi terancam, akan tergeser dengan pengakuan seorang Muhammad, pemuda dari golongan mereka yang mengaku sebagai nabi. Hanya mereka menolak, padahal mereka sepakat nabi itu pasti orang jujur, tidak pernah berkata bohong. Bahkan nabi pernah dijuluki oleh mereka Al-Amin sebelum diangkat menjadi nabi, yaitu yang dipilih untuk memindahkan Hajar Aswad ketika Ka'bah direnovasi. Mereka berseteru antara ketua kabilah ya, ketua kabilah, ketua suku, siapa yang meletakkan Hajar Aswad. Terus dengan proses-proses yang kejadian yang sering kita dengar, pada intinya Muhammad muda itulah yang terpilih, dan semua kabilah, ketua suku, ketua kabilah sepakat bahwa Muhammad yang memindahkan Hajar Aswad kembali ke tempatnya di sebelahnya Ka'bah. Nah, itu. Jadi mereka semua sepakat ya. Wa kaifa lan khale kaya apa la ora, wa kaifa lan khale kaya apa la ora bagus, ora sepakat pada kebaikan perjalanan hidup Nabi. Waya khale utawi siratun nabi, waya khale utawi siratun nabi iku kasyamsi koyok srengenge, iku kasyamsi koyok srengenge seperti matahari fi rabiatin nahari ing dalam tengah-tengah awan, fi rabiatin nahari ing dalam tengah-tengah awan. Bagaimana tidak bagaimana tidak wong perjalanan hidup atau kisah perjalanan hidup Nabi itu seperti hanya matahari yang bersinar terang benderang di tengah-tengah siang. Jadi kalau dibaca, artinya kalau dibaca, dipelajari tentang siratun Nabi, perjalanan hidup Nabi,
Kita akan menemukan banyak contoh, banyak suri tauladan di situ. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah dan ila akhirih. Wa qad dzakara lan temen-temen nutur sapa ahli siyari, ahli piro-piro sejarah, piro-piro kisah hidup ya. Sapa ahli siyari, ahli sejarah, annahu ing sak temene Nabi Muhammad, annahu ing sak temene Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam iku kana ono sapa Nabi Muhammad, iku kana ono sapa Nabi Muhammad iku asyrafan nasi paling mulyane menungso, iku asyrafan nasi paling mulyane menungso apane nasaban nasabe keturunan, garis keturunan, wa'lahum lan paling luhure nas, wa'lahum lan paling luhure nas apane hasaban nasabe padha nggih sama. Yasilu nyembung, nepung kalau orang dulu maknani. Yasilu nyembung sapa nabi ar-rahima ing seduluran ya, ing seduluran. Falyasil rahimahu itu ya, silatur rahim itu ya, silatur rahim, menyambung persaudaraan. Wa yughisulan nulung sapa nabi, wa yughisulan nulung sapa nabi al-muttarra ing wong kang kepepet, al-muttarra ing wong kang kepepet, kasiron kelawan akeh, kasiron kelawan akeh, litahammuli, kasirat tahammuli kelawan akeh nanggung ya, kasirat tahammuli kelawan akeh nanggung, wal igdoi kasirat tahammuli kelawan akeh nanggung, wal igdoi wasobri lan sabar, wasobri lan sabar, dakbuhu utawi kebiasaane, dakbuhu utawi kebiasaane nabi iku al-afu nyepura, iku al-afu nyepura, wasofhu lan tegese nyepura ya. Untuk irdoknya dilewati dulu ya, minggu depan insya Allah saya beri maknanya. Wasofhu lan nyepura, warrofatu lan sopan, warrofatu lan sopan, warifku lan ramah, warifku lan ramah, layan takimu orang bales orang bales ngelarani sopo nabi, layan takimu orang bales ngelarani sopo nabi, illa fima kejaba ing dalam perkara, illa fima kejaba ing dalam perkara fi kang iku ing dalem ma hakul haqqi utawi hae kang hak ya. Hae pencipta maksudnya Allah, hakul haki utawi hae zat kang hak ya, zat kang hak maksudnya Allah, au hakul khalqi utawa hae makhluk, au hakul khalqi utawa hae makhluk, wa kana lan ono sapa nabi iku kasira sukuti akeh menenge, wa kana lan ono sapa nabi iku kasira sukuti akeh menenge, litafakurihi krana mikire nabi, litafakuri krono mikir-mikire nabi fi asroril malakuti ing dalem piro-piro rahasiane alam malakut, alam goib ya, fi asroril malakuti ing dalem piro-piro rahasiane alam malakut, alam goib. Nabi banyak orangnya sedikit berbicara karena berpikir masalah masa depan, masalah alam goib itu ya. Kalau sampean banyak diam karena nggak tahu gitu ya, meneng gitu ya, atau merasa salah ya, ditukani ibuke meneng mergo salah ya. Wa idza takallama lan ing dalem nalikane guneman sapa nabi ngomong, guneman itu ngomong, berbicara. Wa idza takallama lan ing dalem nalikane guneman utawa ngomong utawa berbicara sapa nabi
ata mongko teka sapa nabi bijawamiil kalimi kelawan piro-piro global, piro-piro umume, piro-piro kalimat. Bijawamiil kalimi kelawan piro-piro globale utawa umume piro-piro kalimat. Wahya utawi jawamiil kalim dijelaskan, wahya utawi jawamiil kalim ikwal kalimatu piro-piro kalimat, ikwal kalimatu piro-piro kalimat al-qalila tukang sedidik, al-qalila tukang sedidik, allati tatadammanu kang mencakup, allati tatadammanu kang mencakup opo al-kalimatul qalilah, allati tatadammanu kang mencakup opo al-kalimatul qalilah, ma'aniya ing piro-piro arti, ma'aniya ing piro-piro arti, kasirotan kang akeh, kasirotan kang akeh. Nabi kalau berbicara menggunakan kalimat yang global. Kalimat global itu kalimatnya sedikit tetapi mencakup arti atau makna yang banyak. Kalau kita kan sebaliknya, ngomongnya banyak tapi artinya sedikit. Nah, alias nyumpros itu ya. Mimbahiril hikami, saking mencorongi piro-piro hikmah, saking mencorongi piro-piro hikmah. Seperti contoh, Nabi pernah ditanya ketika sahabat menyeberang lautan dalam kondisi penyebaran agama Islam, menyeberang lautan, terus di tengah laut waktunya sholat. Makanya sahabat itu berijtihad memakai air laut untuk berwudu untuk sholat. Setelah selesai dari perjalanan itu, sahabat tersebut datang kepada Nabi, bertanya pada Nabi, bagaimana hukum berwudu menggunakan air laut. Jawaban Nabi tidak terus, oh ya air laut boleh untuk berwudu, mensucikan, tidak. Tapi beliau mengatakan, huwa tahurun ma'uhu khilun maitatu, huwa khilun maitatuhu, tahurun ma'uhu wa khilun maitatuhu ya. Jadi air laut itu mensucikan airnya, laut itu mensucikan airnya, artinya bisa untuk berwudu, bisa untuk mandi ya, bisa untuk mencuci pakaian, membersihkan najis itu ya. Khilun maitatuhu, bahkan hewan yang hidup di laut jika mati menjadi bangkai, artinya tidak disembelih, itu berhukum halal. Huwa tahurun ma'uhu khillun maitatuhu ya. Jawabannya global, tidak terus spesifik, oh boleh untuk berwudu itu saja, tidak, tapi global ya. Sampai mana? Wa kana lan ono sapa nabi iku afsohan nasi, paling fasih menungso, iku afsohan nasi paling fasih menungso, apane bayanan bayane ya. Apane bayanan bayane. Ini dipelajari sendiri dalam ilmu bayani namanya. Yamjahu guyon sapa nabi. Jangan dipikir nabi nggak pernah lucu, nggak pernah guyon, orangnya mau tentang, orangnya serius, ini boleh, ini tidak boleh, ini haram, ini bid'ah, ini dan sebagainya. Tidak, nabi orangnya juga fleksibel ya, santai. Yamzahu guyon sapa nabi ba'dal akhyani ing dalam sebagiane pira-pira mangsa, ba'dal akhyani ing dalam sebagiane pira-pira mangsa, wala yaqulu lan ora dawuh sapa nabi, wala yaqulan ora dawuh sapa nabi fi mazkhihi ing dalam guyone nabi, fi mazkhihi, maskhihi ya, bukan jim, la swab bukan jim, bukan masjihi tapi maskhihi, fi maskhi ing dalam guyone nabi, illa hakon kejaba ing bener, illa hakon kejaba ing bener, tapi guyonnya nabi sesuatu yang benar itu ya, bukan sesuatu yang melanggar syariat. Wa kana lan ana sapa nabi, wa kana lan ana sapa nabi iku wasikon wong kang kena dipercaya, iku wasikon wong kang kena dipercaya bi ismatillahi sebab
jogoni Allah, bi ismatillahi sebab jogoni Allah lahu maring nabi, fi kulli halin ing dalam saben-saben tingkah, fi kulli halin ing dalam saben-saben tingkah. Yuqaddimu ndisi sapa nabi, yuqaddimu ndisi sapa nabi khina tukhjimu ing dalem nalikane dilemahake, khina tukhjimu ing dalem nalikane dilemahake apa labtolu pira-pira perkara batal, apa labtolu pira-pira perkara batil, wayas butulan tetep sapa nabi, wayas butulan tetep sapa nabi ala khali ing atase keadaane nabi, ala khali ing atase keadaane nabi ladai jami'il akhwali ing dalem cedhake sekabehane pira-pira perkara kang medeni, ladai jami'il akhwali ing dalem cedhake sekabehane pira-pira perkara kang medeni. Wakalan ono sapa nabi iku syadidat tawaddu'i, banget andap asore sebagai nabi, pemuka agama, pemimpin agama, dan sebagai pemimpin bagi negara pada saat itu, nabi tetap orang yang tawadhu, andap asor, tidak sombong. Wa kana ana sapa nabi ma'a tawadhuhi sartane tawadhu'e nabi, ma'a tawadhu'i sartani andap asore nabi, wa basyasyatihi lan manis mukane nabi, wa basyasyati lan manis mukane nabi iku haibatin duweni kehormatan, iku haibatin duweni kehormatan, lam takun kang ora ana apa haibah, lam takun kang ora ana apa haibah li ghairihi maring liyane nabi, li ghairihi maring liyane nabi minal basyari saking menungso, minal basyari khali saking menungso. Hatta lam takun sehingga ora ono, hatta lam takun sehingga ora ono sapa akadun wong siji, sapa akadun wong siji min ashabihi kang saking pira-pira sahabate nabi, min ashabi kang saking pira-pira sahabate nabi iku yuakidu nguatake sapa akadun, iku yuakidu nguatake sapa wahidun fi wajhi ing dalem wajahe nabi al-karimi kang mulya, al-karimi kang mulya, saking nyungkanine nabi hingga para sahabat sendiri kalau langsung bertatap muka dengan nabi itu ndak kuat, artinya sungkan ya, menunduk gitu, saking sungkane. Wa kanulan ono sapa ashabihi, wa kanulan ono sapa ashabihi pira-pira sahabate nabi fi majlisi ing dalem majlise nabi, fi majlisi ing dalem majlise nabi iku fi ghayatil adabi ing dalem notoke tata krama, iku fi ghayatil adabi ing dalem notoke tata krama. Dan para sahabat ketika berada di majelis nabi itu selalu dengan menggunakan tata krama yang baik gitu, sungkan sendiri. Bukan berarti nabi melarang, tapi mereka melihat fisik, juga melihat dari karakter ya pribadi nabi, mereka sungkan sendiri. Ka'annama ala ru'usihim koyo-koyo, ka'annama ala ru'usihim koyo-koyo sak temene ing atase pira-pira sirahe ashabihi, koyo-koyo sak temene iku ing atase, ka'annama ala ru'usihim koyo-koyo sak temene ing atase pira-pira sirahe ashabihi apa at-tairu manuk layak ketau ora motong, layak ketau ora motong sapa kadun wong siji, sapa kadun wong siji minhum kang saking ashabihi
minhum kang saking ashabihi kalama akadin ing omongane wong siji, kalama akadin ing gunemane to omongane wong siji. Mereka akan tertunduk sopan beradab kepada Nabi. Sepertinya ada burung pun misalkan bertengger di kepala para sahabat, itu burungnya bisa, artinya tidak, kepalanya tidak bergerak ya, tidak takut burungnya karena saking diamnya mereka, khusyuk gitu ya. Dan tidak ada seorang sahabat yang berani menyela perkataan dari sahabat yang lain, jadi mendengarkan gitu. Wala tudkarulan ora ditutur fi majlisi ing dalam majlise Nabi, fi majlisi ing dalam majlise Nabi opal uyubu piro-piro aib ya, piro-piro cacat, piro-piro aib, piro-piro cacat. Wa kana lan ono sopal musyrikuna piro-piro musyrik, wa kana ono sopal musyrikuna piro-piro musyrik min shibahu saking cilike Nabi, min shibau saking cilikane Nabi iku yulakibuna padha juluki sapa musyrikun, iku yulakibuna padha juluki sapa al musyrikun hu ing Nabi bil amini kelawan amin, al amin, orang yang dapat dipercaya yang saya terangkan tadi. Wa ba'da di'aihi lan ing dalam sakwise ngakune Nabi, wa ba'da di'ai lan ing dalam sakwise ngakune Nabi Muhammad an-nubuwata ing kenabian, an-nubuwata ing kenabian utawa dadi nabi, ma'a syiddati adawatihim sartane bangete oleh musuhine musyrikun ala ma'asyiddati adawatihim sartane bangete oleh musuhine musyrikun lahu maring Nabi wa khirsihim lan lobo iku tamak ya, rakus, wa khirsihim lan lobone utawa rakuse musyrikun ala to'ni ing atase ngino, ala to'ni ing atase ngino fi ing dalam Nabi mat'anan ing hinaan, mat'anan ing hinaan, wala ilal qadkhilan ora maringino, wala ilal qadkhilan ora maringino fihi ing dalem Nabi apane sabilan dalane, apane sabilan dalane. Bahkan orang-orang musyrik tidak menemukan celah, menemukan sisi buruk dari Nabi yang digunakan untuk mencela Nabi. Ya kesalahannya hanya Nabi Muhammad mengaku sebagai Nabi, itu aja pendapat dari mereka. Kalau secara pribadi dan semuanya perjalanan hidup Nabi semuanya sepakat bahwa Nabi orang baik. Wa kana lan ono sapa Nabi iku yu'allimu ngulangi sapa Allah sapa Nabi Muhammad. Wa kana ono sapa Nabi Muhammad iku yu'allimu ngulangi sapa Nabi Muhammad annasa ing menungso, annasa ing menungso al hikmata ing hikmah, wal ahkamalan pira-pira hukum, wal ahkamalan pira-pira hukum, wa yad'ulan ngajak sapa Nabi Muhammad, wa yad'ulan ngajak sapa Nabi Muhammad hum ing annasa ila naris ila daris salami maring panggonan keselamatan, ila daris salami maring panggonan keselamatan. Waqat kamu lalan teman-teman sempurna, waqat kamu lalan teman-teman sempurna sapa man wong itaba kang manut sapa man, itaba kang manut sapa man hu ing nabi fil fadhaili ing dalam pira-pira keutamaan, fil fadhaili ing dalam pira-pira keutamaan al ilmiyati kang bangsa ilmu, al ilmiyati kang bangsa ilmu, wal amaliyati lan bangsa perbuatan, bangsa amal, wal amaliyati lan bangsa amal utawa perbuatan. Wa manutai sapane wa iku lam yattabi ora manut sapa man, wa manutai sapane wa iku lam yattabi ora manut sapa man hu ing Nabi Muhammad, hu ing Nabi Muhammad saro mongko ilang lahu maring man
lahu maring man apa syai'un swiji-wiji min dalika saking mengkono-mengkono fadail, min dalika saking mengkono-mengkono fadail bitorikil ardi kelawan dalane pasrah, bitorikil ardi kelawan dalane pasrah, wattaba'iyati lan manut, wattaba'iyati lan manut. Waqat harolan teman-teman wis nampakake, waqat harolan wis lan teman-teman wis nampakake sapa Allah Gusti Allah dinahu ing agamane nabi, dinahu ing agamane nabi ala sairil adyani ing atase sekarine pira-pira agama, ala sairil adyani ing atase sekarine pira-pira agama, wa apaqalan netepake sapa Allah, wa apaqalan netepake sapa Allah zikrau ing nutur Nabi Muhammad. Kurang sedikit ya, ini memang banyak ini soalnya ini. Wa apaqalan netepake sapa Allah zikrau ing zikir ing nutur, zikrau ing nutur Nabi Muhammad al jamila kang bagus, ala lisani muwafiqihi ing atase lesane pira-pira wong kang cocok marang Nabi, ala lisani muwafiqi ing atase lisane pira-pira wong kang cocok marang Nabi, wa mukhalifihi lan pira-pira wong kang gak cocok ya, wong kang bedani Nabi, wong kang gak cocok karo Nabi. Madaz zamani ing dalam sepanjang zaman, madaz zamani ing dalam sepanjang zaman, waman utawi sapane wong iku tolaa belajar, waman utawi sapane iku tolaa belajar sapa man kutubasiratihi ing pira-pira kitab perjalanane Nabi, kutubasirati ing pira-pira kitab perjalanan Nabi, al mustamilati kang mencakup, al mustamilati kang mencakup ala akhlaqi ing atase akhlaqi Nabi, ala akhlaqi ing atase akhlaqi Nabi al adimati kang mulya, al bahirati kang mencorong, al bahirati kang mencorong, arafa mongko ngawruhi sapa man, arafa mongko ngawruhi sapa man anau ing sak temene Nabi, anau ing sak Nabi Muhammad iku asraful alamina paling mulyane menungso, iku asraful alamina paling mulyane menungso, fil ausofi ing dalam pira-pira sifat. Alam kalau mufrad berarti alam semesta ini ya, semua masih Allah, semua yang selain Allah alam. Tapi kalau dijamakkan alamin itu menjadi maknanya menjadi manusia. Seperti alhamdulillahi rabbil alamin itu ya. Asraful alamina iku asraful alamina paling mulyane pira-pira menungso, fil ausofi ing dalam pira-pira sifat al batinati kang batin, al batinati kang batin, wadhahirati lan kang dohir, wadhahirati lan kang dohir, baik secara sifat-sifat yang bersifat dohiro itu berarti yang tampak fisik ataupun yang batin atau non fisik ya. Sudah al-mabhasul khamis, wallahu a'lam bissawab. Nanti akan datang membahas tentang iman dengan hari kiamat ya, atau hari akhir ya. Sudah, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.